ingkang sampun pikantuk sampur katresnan enggal jemeneng. Nuwun sewu kula minangka wakilipun Bapak Cito Bakul Kayu Sumber Bening. Terus ngangkut. Daranggonku goleki ora krasa esuk awan eman-eman ganti disayang yang tak sawang mecone ngempang kegancangan tarinde saka suwon aja ngece podang kuning agawe pikirku kompe meret ireng tak sawang tambah magise tipe bunga dheweke nyanding trirang ora bakal atiku Jodro kasranane son nekat mulute bener aja ngece podang kuning agawe pikirku komple tirang tasawang tambah magise iku bunga ora bakal atiku yo kanyayang yen si podang landut atiku pranan ora bendo atiku tansaya jodro tasranane son pekat kulute Gubuk Asmoro. Ayo, ayo Res, tayub. Pamdanipun bejaripun Bapak Bendo ngersakaken gubuk Asmoro. Pas. Yuk. Yuk, yuk, yuk. kelingan gubuk kae yen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tandha isih prawang jenenge gubuk asmara yen kae kanggo adem tresno
gubok kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubok kae kebatito ngawangi nganti jagat reno catatan sajroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi kanca marga laran ing gubok asmara gubok kae ngati nganti besok tumakan saiki gubok kae kebatito wayah wengi nganti gagat rena catatan sajroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi kanca marga leren ning gubok asmara Kremes kremes wajah surup orang ngira orang ngipi yen to bakal kasebatan pinange yang asmara setuku doa rek balela komodosa me adom nangge cari tosi jangkung kasmaran jro neng penggale kakak bakar ing agata kumang sarsa marati kape wirang esa jalan-jalan durung mesti amdar beni. Alhamdulillah ya kok si iso iki